But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Then if you work for it, I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Dalam weh. Mak nani. Dengane sapa? Dalamne mak nani putih nggih. Mak sapa? Mak nani. Mak nani. Nggih. Nani Bentoro. Nani mboten tok iki. Nani tok iki nani kene gak enak lah jenenge nani, anake Dwi. Lah sampean iki grep endi, Mas? Saking cepue, Bu. Saking cepu. Lah alamate. Saking lah. Alamate bener niki JPS mriki kok. Nani. Nani. Niki saking laskar. Yo Mak Nini ndang entuk kiriman kok. Karo. Nek Mak Nini sing pesen ya Mak Nini ora kurang pesen. Nani iki. Wong aku jenenge Sumini kok Nani. Nani berarti Bantoro. Ada yang mejek, Mas? Ada yang mejek to, Mai? Tapi anu ini pol mrentok mriki anding duwe. Sampean ka asline. Ampun disoting Bu isih dulu Bu. Ora apa-apa ora kalah. Ande gerdu Mbak Nani, ande gerdune gerdu reot iki apa gerdu ape? Duka ning GPS ngeten iki berarti ya berarti paling Mbak Nini. Paling wong ana sing. Apa ngirim sampean po piye? Tapi kan urung biaya urung anu. Dereng iki Mak. Aku gak aku ki lagi mulai. Ya pojok niki enten. Gak enak sing jenenge Nani iki gak enak. Jenengan jeneng Sumini. Yo paling Mak. Iya. Lah, telepone sapa sing pesen kono ae, Mas? Saking laskar kula diutus ngeterke nggone Mak Nani anding gerdu. Mbak Nani. Berarti sampean manang. Ora to, dungonku kene iki kok manang. Lah iki tak gak lah. Yo. Gerdu lar yo ana. Gerdu pojok mriki, Bu. Mak iki kan menurut sahabe. Nggih. Aku yo karo lho kok tak tuku salah kaprah aku iki gak gawe dhuwit kok ora dhuwit malah lho nek iki tak pake kok. Lah yo wis kabeh piro? Niki 30.000 Mak. Dhuwit sampeyan wae mbok kok bayaran kok malah kowe tak kok jenenge sapa ngono lho ya saya. Ada dhuwit wae kok tak ali lho sampeyan mungkin kula tambahi. Apane? Jenengan gadhe pinten mungkin kok tambahi. Wah, kuwi jujur 15.000 kok. Ya kenapa-napa mungkin. Lah kuwi piye kok salah apa ora wong e goleki apa ora? Lah alamate bener mriki. Lah atek bener kene lah, Nduk. Lah ngene lah aku takon. Lah sampean ki enek pesenan to ora? Babar blas mak iki ngasak lho, ngasak gabar lagi mulai. Pale iki wong. Sing pes napa? Pembayar sampean. Wah, bocah bentuk. Sampeyan yo gak ngerti. Eh, tapi terus sedekah panen krai. Gusti Allah.
Mae panen krai yo. Yo nek sawah. Tak tambahi kok. Kok tak tambahi. Ana tapi ya. Aku jadi gak ora lho, Mak. Piye? Mae kan jadi iyalah, Mas, iki jane asline kok gila sampean iki. Asline cepu iki kon gone Mak Nani. Nani. Ngono lho. Heeh. Lah tapi nek kok Manani iki gak percaya ngono lho, Mas. Aku iki kok malah aku pedang ngirim paket. Tolong. Syukur. Pun pundi? Mengke ada duwek kok malahan. Lah kan nek sepur Mak. 30, Mas. 30 iki, Mak. 30. Iki duwek lek. Iya, Mas, ya 30 ya. Ya ning ndi? Ayo. Iki ra sawer nek iki. Ora gedeg nek iki. Iki mau aja iki 15 20 sesok. Arek 15 ndi lah nek enek semoko 30. Ora gedeg asem kecut tapi ora ketut arek. Ayo budane sama tanah. Heeh. Karo delok parine mak ini. Wis delok sampe pare yo. Oke. Wis padu. Oke, ya, wes. Sukses, guys. Wah, pokoknya jos, guys. Pintere ra kaprah. Lah ditutupi mek yo ora kenal. Jenenge mek iki ini ganyo malah dine ning Mbak Noni enake kono. Atik pring jos. Walah iki ki enek apa lah yo ya dina iki. Malah jere enek lowongan kuburan ge. Berarti wong. Nggone channele. Channele Mbak Salos. Halo, assalamualaikum. Kan sayang. Ini lo Mak. Mana ini ganyo? Eh, ke sini ke sawah, ayo ke sawah, ke sawah. Mau enggak? Balik. Bawa semangka nih, bawa semangka, ayo ke sawah, ke sawah. Aku dapat prank ya. Oke, guys, aku sukses ngeprank Mak nih ya. Mak nih sampai nangis, guys. Mau kemana? Udah kerai dulu. Ada tamu banyak nih. Ya, Mak Gopra juga hadir. Oke. Di tempat aku ya. Oke, tunggu. Oke, nyoprak yuk. Hei, ini channelnya siapa jenenge? Rafa sama Kimis tahu ketemu tapi. Aku Kimis serah jenenge wong tuwa ya mumet ger. Aja kok kono-kono. Mae pergare ning sawah ngubeng mek kerai tetek bengek. Dadi ya mumet. Mumet tenan ya. Aja lali kanca-kancaku disangret channele sang ganteng. Pokoke ya. Kok ya kita tak sebut ning mae-mae. Rafa. Rafa. Oke. Ayo
ya jalan be budal pokoknya emang wis aku wis puas karo Mas Rapopok ternyata Mak Nini kena traktor tenan wis aja lali ya channel Rapopok aja lali di subscribe teman-teman nih semuanya se Indonesia pokoknya lali muncul sebab budal oke dilanjut ya langsung nih salah oke siap.